kandhane bapak jarene. Jaringane lemot tak kandhane bapak. Untuk gamelan saya mohon dihentikan dulu. Monggo binara. Untuk para penonton, kalau tidak bisa mundur, terpaksa saya hentikan sampai di sini. Yes. Nah, saya sampaikan sampai di sini acaranya karena nanti saya tidak, yes. Saya boten saged dipiraken, saya boten salah paham. Yes, setuju? Setuju mundur? Yes. Terus sing duit disukani dalan nggih, mlayu nggih. Saya boten salah paham. Yes. Pokoke niki kula pribadi lek boten saged mundur, ya. Yen ketemu ngumpul kok kena butuhe jalanan salah paham, lebih baik saya hentikan sampai di sini. Setuju? Nah, saya mohon kami semua harus menghormati di sini Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat Mojo Tengah, ugi Pak Tuhu, rawi wonten mriki nggih monggo sami-sami menghormati nggih acara niki. Pokoke niki wonten lek boten saged mundur saya hentikan. Ngoten mawon nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas dilanjut ya, Pak Direktur ngenteni kok.